kira-kira aja ganggu ning perjalane arah-arakane penganten ya. Maksudnya jalan kang menembus ning kota Raja Mataram aja sampai berjubel-jubel, artinya nyante kabeh pejabat teras hati-hati ya, jejaga aja sampai terjadi hal-hal sing mengendaki keributan. Punten Kakang? Ya. Ana sewijining tamu tanpa diundang termasuk kaya-kaya rakyat jelata nih. Kamreng. Kamreng. Para priagung. Iku rakyat Mataram ya. Aja kasar, pemalik dikena rakyat Mataram iku. Gambreng rakyat Mataram tentunya ya, lagi pengen hati-hati karangkane pengantin lanang ya. Pengantin wadon bukat mau pengen kondangan tak priwin sing hati-hati tapi ya. Gula rasa curiga kini iya iya wong loro kini ki ora ado-ado kaya-kaya duwene sesuatu ning tempat kini ditakoni nggih ayo ditakoni maka. Punten Gusti. Punten. Assalamualaikum. Eh. Aduh. Gambreng ki senajan wis tua, Kak. Duh. Arek ngomong masalah-masalah bae. Coba ditakoni, Pak. Katri dia ndak mulai. Mana ditakoni? Entar kon ditakoni. Siapa? Kula. Iya. Kula nyagang pegedangan. Sing ndi? Sing pegedangan, Gusti. Randa ta prawan. Telaki kula mah. Ah ya, ampun ah. Rongokna. Iya. Bahkan aku ni uang loro iku termasuk karpomah kuno. Blesak mas aku. Eh, mbu blesak mbu bagus. Sing penting mah ari wong rumah tangga jajodohanku ora panteng blesak ora panteng bagus wong wis jodohane ditakoni sing endi apa maksude lan tujuane apa konon bleh ayo dari mana namanya di mana rumahnya Jawa mawon si Gusti gengsi pejabat ya bleh iya dari mana rumahnya di mana namanya Budi ya Jawa mawon. Ojo kater jonget. Nok. Dalem. Sing endi sayang? Ya kok si sayang. Kelingan. Aja nok si Gusti. Oh, ya wis mekene ya. Pikir sebenarnya marah sacuriga, pikir ya. Sing endi? Kula saking pegedangan. Sing pegedangan, kin termasuk lakine kula niki Gusti. Nggih, nggih. Duwe tujuan? Nggih leres pangestu. Sok ngomong duit kalau aku ada si pegedangan pengen nyaksakan acara arak-arakan pengantin sebab kula kungrungu ning beja je jare je Sultan Mataram ku lagi duwe gawe duwe hajat benar lagi rame-rame anake di ria-ria mungkul aku si mantek dadi penasaran hari pengantin lanange ku namine sinten kuno Gusti nggih ngoten arane Arya Galing. Arya Galing. Arya Galing. Arya Galing ku tiang pundi niku Gusti. Oh. Kula ku penasaran punten. Arya Galing. Yang diweruk lah mak sing Arya Galing. Arya Galing jatangnya. Cahaya terus lho. Iki mengenen ya. Iki mangga Gusti. Ari Arya Galing ku sing jelas mah calon pengantin. Nggih. Calon mantune wong agung. Nggih. Cuman identitasnya ora weruh. Oh. Aja manjing Kanjeng Sultan sedangkan isun pejabat teras para piagung Mataram ga ora weruh asal usuleku. Dada semaketen gini Gusti. Ya. Sane sekolah ku lancang ning ngadepane sampean. Nggih. Namun lamun dipercanten kan sampean ka. Ya. Kula ku selerese mak mboke pengantin lanang gini Gusti. Oh. Arya Galing ke putrane kula nih Kak Gusti. Kula bapane niki mboke. Boten. Sogut. Kula ku boten samar boten pangling dalam pengantin lanang ke putrane kula kula anak Gusti. Kula, sing anak bener. Kula. Akin. Kok kalah kalah. Bener pribadimu ora pengakuan. Kula boten aku Gusti. Sebab mengkenen.
Pun. Hukum khususnya ing pemerintahan Mataram lamun sirah aku berarti hukumnya termasuk penipuan 378 sampean bakal kena sanksi hukumnya penjara. Inggi gusti kula bagen lah kena sanksi lamun kulane bohong nih sampean wongpong lamun dideleng ya tindak lumakune wongki jujur ya. Jujur ya wong tani kemungkinan ora bakal bobat. Bener anakmu Arya Galing lamun sampean penasaran timbali mawon Arya Galinge orang akan boke nyusul ya. Konon gusti Bapak Arya Galing Galing menenang Galing ibunya ning kono ibunya menang menek niki mekaten Mas Putra Arya Galing ya. Ning sejrone arak-arakan mau anak sepasang rupane rumah tangga artine wong wadon ka kelawan aki-aki kan ngaku wong tua ning sampean amarga ing semono mangga dipun periksa dumateng panjenengan Arya Galing kah tiange teng pojok ibu-ibu kelawan bapak-bapak nggih ya. Matur kesuwun sanget atas laporanipun bahwa ana tamu kang ora diundang bahkan mengaku diri sebagai wong tuane. Nggih, bilih mboten sementara waktu bagas supadosa panjenengan sedoyo daturi istirahat. Kula istirahat. Kabeh para priagung Mataram pecapat teras. Ayo aturan istirahat. Ayo. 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 Katon beli kaku. Oh iya. Anake kula Arya Galing. Ya Allah. Arya Raja Mataram. Garang tepen. Cuk. Arya Galing. Cuk. Ibu cuk, nang. Cuk. Nang. Nang bapak nang. Nang nang bapak nang. Aduh bapak. Arya Galing, gila-gila temen sirah. Arya Galing, nak. Ibu, cuy. Gak nyumat telek kumacakan. Sambak sempet memang karmina dewe. Serang pamasar kami gede. Mimi suti dewe. Sing hormati. Ibu, apa sira samar kelawan wong tua cuk. Pancen temen sira milike.